jajan. Mobil-mobil kok ora ngerti bodoh lah iki iki. Rong minggu ora tau mangkat. Anak-anak sing dirasa jajan. Itu ya ora kena kok. Iki sirane sakit banget. Ki bengkel sepi temen lho kan wong ning. Dia apa ewene kok mana turu ning lho. Bab iya. Iya. Harus juk tulung ae lah mari Rika. Mobilnya karo iki bodol bae kae lah, kok pakal iki malah ora teng nyicil. Maning, mobil jare wis ditani. Kenapa maning ini jagong-jagong? Harus mobil aku bodol-bodol bae kae lah, wis 2 bulan ora tau makan bodol bae. Nah, iki kamu tuh disetiut ya. Wong lagi anak rokok. Ya nek masalah mobil ya jagong tenang. Iki kayak bae, jenenge mobil travel iki pirang-pirang. Nek menurut aku sih ya mobil kan mendingan ditukar cowok. Tenang kok mau apa bae. Pemaning ning wedhus apa sampe teng ngarit. Penang kok. Iya apa ya Kang lah. Itu tuker bae kok cowok ya Kang ya. Nanti ngarit bener Rika kowe cocok yo kowe. Iki maju suwe maju. Tanduran itu malah rusak. Anak itu bolet lah nang bodong iki. Mulai sampai lho Ken iki. Duh, angger kaya iki sih yang kok malah ora yang panen iki. Tanduran ora isi. Sampai lho sing nyolong kok. Wenangan ora tak culem kok. Penjorangan iki. Penjorangan. Sampai ya. Apa-apa temen ya. Lah nyolong terus lah ngomong ikif lah. Apa? Angger wedhus nyong ben tebusan wis ora nyolong lah. Bodong boleh tebusan bae ya. Ora ngomong iki lah. Nyolong maning ngono ya akeh. Hai. Sampai lho Ken ya. Lho. Nyolong bodong bolet kuwi. Inti pe kayak sapa kayak. Oh, jebule kayak wong e. Mengko nggih. Lawang wakilan aneh banget ya. Orang kena nggo patiran nggih lawang ki. Kudu boleh ten nyolong. Arep ngapa? Sebenarnya wedhusnya nyong wareg. Ben mang godhong bolet wis. Ayem. Di mobil yang nanti ngarit bae wis. Wedhuse golek mangan trotol. Wong nyatane wedhus ora duwe tebusan piye nyolong nang godhong bolet. Wis sama-sama. Kang, Ya, mereka nyolong godhong bolet nyong ya. ora apa sih duwe godhong bolet iki kathok. Ye, mereka orang usah ngolak, nyong wis ngintip kawit mau. Ya wong nyong ora metene Rika. Yo, orang pak june ngaku aku ora. Yang orang aku kita sabut kalau piye iki.